A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wat tabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Para bapak, para ibu sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Al-Hidayah Griya Taman Asri ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih damel panduan kitab Safinatun Najah. Sakmangke arkanul khutbataini. Kalau ingin nerangno terkait dengan syarat-syaratnya sholat Jumat. Syarat yang terakhir adalah harus didahului dengan 2 khutbah. Beda dengan sholat id, baik Idul Fitri maupun Idul Adha, yang mana khutbahnya justru di akhir setelah sholat. Nek Jumat khutbahnya di awal sebelum sholat. Lah, rukun khutbah atau fardunya khutbah, kewajiban di dalam pelaksanaan khutbah iku khamsatun ana 5. 5 niku nek digawe global. Nek diperinci enten 8, sebab yang 3 itu diulang di khutbah yang pertama dan khutbah yang kedua, sehingga 5 ditambah 3 jadi 8. Sing 3 niku double, khutbah pertama kedua 6, ditambah yang keempat dan kelima niku tunggal pada salah satu, sing kelima pada khutbah yang terakhir. Yang pertama, hamdulillahi, nyatane muji marang Allah, bertahmid. Nggih, mboten sekedar muji tapi bertahmid, yaitu khusus dengan maddah kalimat. Maddah niku bentuk kalimat hamdu, hamidah. Kirangan niku alhamdu atau nahmadullaha, gawe isim nopo gawe fi'il. Ahmadullaha, alhamdulillah, wa lillahil hamdu, ana hamidun lillah, boleh. Nggih. Mboten oleh asyukru lillah, diganti asyukru. Walaupun syukur kali hamdun niku sering diartikan sama. Nggih. Alhamdulillah niku nggih bersyukur, tapi ten mriki mboten sekedar kalimat syukur, tapi ada kalimat maddah atau cetakan kata hamida. Ahmadu nopo hamidun, nopo nahmadu, nopo alhamdulillah, nopo lillahil hamdu. Nah, niku maksudnya. Sebab di dalam kalimat alhamdu niku ada keistimewaan yang tidak dimiliki pada lafadz yang lain. Mulane Kanjeng Nabi niku ten ngene hadise niku alhamdulillahi tamlaul mizan. Kalimat alhamdulillah niku
niku tamlaul mizan, memenuhi timbangan amal. Niku alhamdulillah. Nggih. Beda. Walaupun mungkin secara makna bisa dianggap sama. Nggih. Tapi tetap alhamdulillah niku ndak bisa digantikan. Buktine napa? Buktine Fatihah niku gawe alhamdulillahi rabbil alamin. Ngoten. Nggih. Sehingga khotib-khotib niku innal hamdalillah. Ngoten niku boleh. Utawa alhamdulillah. Alhamdulillah ngoten niku kan sampai dibalen-baleni koyok ceritane nelayan saking sarang nika, Rembang nika mondokno anake nduk Yaman nggih. Entek biaya kathah sampai ngedol kapal. Bapak niki duwe kapal kathah niku sampai kathah sing didol gawe biayai anake. Begitu wis mondok 5 tahun mulai dikengken khutbah. Bapake kepingin dudukno nang wong-wong nek anake niki lulusan Yaman. Gak ro nek anake ten mriku niku mboten melok ngaji. Nggih. Kirangan. Begitu munggah alhamdulillah mantep kabeh. Iki alhamdulillah lulusan Yaman niki. Seje suarane iki. Dibaleni malih. Alhamdulillah. Wah iki khas NU iki. Biasane alhamdulillah dibaleni ping pindho. Nggih. Alhamdulillah. Lho, kok ping 3? Iki melok aliran apa iki kok alhamdulillah ping 3 ngoten. Alhamdulillah. Ternyata khotibe niki bingung jange nyampe nopo iki ngoten. Sampai ping 5 bapake sing ngadeg. Alhamdulillah bapake langsung ngadeg. Kapal 5 tak dol mbok ganteni alhamdulillah ping 5. Ngoten. Nggih. Nah niku khutbah niku pancen kudu gawe maddah hamdulillah. Nggih. Alhamdulillah, lillahil hamdu, ahmadullah, nahmadullah, ana hamidun lillah boleh. Tapi nek tanpa menyebut hamida, alhamdu, nahmadu, tanpa menyebut kata niku boten dianggap memenuhi rukun khutbah yang pertama. Atau lafadz Allahnya diganti malan. Alhamdulillahirrahman. Walaupun qulid'ullaha awid'ur rahmana. Nggih, cara nduk Quran Ar-Rahman niku disebut seiring dengan menyebut nama Allah. Qulid'ullaha awid'ur rahmana. Ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Nggih. Panggil nama Allah, panggil nama Ar-Rahman. Nggih. Tapi muni alhamdulillah diganti alhamdulillahirrahman niku dianggap mboten cukup. Nggih, dianggap mboten cukup. Nggih ngoten wau, karena apakah lafadz itu ketika beda lafadz tapi satu makna itu memiliki hukum yang sama? Sakjane hukum maknanya sama. Allah niku nggih sing dimaksud Tuhan yang Maha Esa niku, Ar-Rahman niku sing dimaksud nggih Allah Tuhan yang Maha Esa itu. Secara maknanya sama, tapi lafadz beda itu apakah menduduki kedudukan yang sama? Lah niku ulama beda-beda. Rata-rata ndak sama dhewe. Nggih. Ndak sama. Anane disebutno lafate niku nggih polahe gak padha niku walaupun lafat yang lain memiliki makna yang sama. Khususnya untuk ibadah-ibadah yang sifatnya itu mahdhah. Untuk yang bukan mahdhah nggih dianggap sama. Nggih, ya Allah
terus jenengan ganti ya Rahman, ya Rahim, nggih mboten napa-napa. Nggih. Karena niku sifate umum ndonga. Tapi nek niki kan ndongane khutbah, ibadah yang khusus. Nah niku penggunaan lafadz yo khusus seperti yang ada dalam petunjuk-petunjuk hadise Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku ulama niku ngoten. Nggih. Yang kedua wassalatu 'alan nabi. Oh niki enten fihima. Hamdulillah niku fihima ing dalam khutbah loro. Dalam khutbah pertama nggih ana alhamdulillahe, ana hamidallahe. Di dalam khutbah yang kedua juga harus ada. Jenengan perhatekno khotib-khotib niku sedaya mesti ngonten. Alhamdulillah. Nah, khutbah yang kedua nggih ngonten. Innal hamdalillah, boleh dibalak-balik pokok enten hamidah. Tidak cukup hanya di satu khutbah saja, tapi harus pada kedua khutbah, baik pertama maupun kedua. Yang kedua wassalatu lan maca sholawat alan nabiyyi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fihima ing dalem dua khutbah juga. Khutbah pertama, khutbah kedua kudu ana sholawate nang Kanjeng Nabi. Jadi poinnya niku 3. Enten sholawate dan harus gawe sholawat. Nggih. Mboten kenek gawe misale Allahumma syarif, Allahumma addim, Allahumma karim ala sayyidina Muhammad, mboten kenek. Soline ini lho diganti dengan lafadz yang lain. Meskipun lafadz yang lain itu memiliki makna mengagungkan, memuliakan, mendoakan kepada Kanjeng Nabi, tapi niku mboten cukup. Sami kali wau niku. Nggih. Beda lafadz meskipun punya makna yang mirip bahkan sama, itu seringkali tidak dihukumi sama dalam kedudukan penggunaan lafadz tersebut dalam suatu ibadah terutama yang mahdhah. Tetap kudu khusus. Kirangan niku gawe fi'il amar Allahumma sholli atau gawe isim wassalatu wassalamu boleh. Nggih, mboten kudu sholli. Nggih. Utawa gawe fi'il mudhari' wa usolli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin boleh. Utawa gawe fi'il madhi sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammadin boleh. Nggih, gawe fi'il madhi, gawe fi'il mudhari', gawe fi'il amar, gawe isim nggih, boleh. Pokok gawe maddah atau bentuk kata sholat, yusolli, sholat, nah niku sholawat niku, tidak boleh diganti dengan lafadz yang lain. Yang kedua, kudu nyebut jenenge Kanjeng Nabi, meskipun mboten Muhammad. Allahumma sholli ala Ahmad misalnya, utawa ala Nabi, ala Nabi rahmah. Alal Mustafa, alal Mukhtar, wonten niku boleh. Nama-namae Kanjeng Nabi nek jenengan buka nang ngene kitab Dalailul Khairat niku lho. Nduk bagian depan niku kan nyebutno sampai 200 namae Kanjeng Nabi. Niku boleh. Yang ndak boleh niku nek gawe domir. Gawe domir hi. Nggih. Tanpa menyebut nama. Soalnya domir niku mboten khusus. Walaupun lafadz sebelumnya niku sudah disebut nama Kanjeng Nabi. Biasanya nduk syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah
wa asyhadu anna Muhammadan. Nah wis disebut niki. Abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi. Lah ngenten niki gak oleh. Sallallahu alaihi niki tidak cukup dianggap sebagai sholawat yang menggugurkan rukun khutbah. Niki cara madzhab Syafi'i. Tidak cukup dianggap sebagai sholawat yang menjadi rukun khutbah ketika yang disebut itu domir. Domir niku kata ganti. Sallallahu alaihi. Semoga rahmat takzimnya Allah dilimpahkan kepadanya. Nyai sakjane balik dok. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammad dan wis disebut. Tapi ngenten niki dianggap gak cukup. Nggih kudu disebut malih sallallahu ala sayyidina Muhammad utawa sallallahu ala nabi atau nama-nama Rasulullah yang lain. Nggih. Nah niku ngoten. Wala yakfi ad-dhamiru wa in taqaddama lahu marji'un. Tidak cukup hanya menyebut dhamir meskipun marjeknya nggih, tempat kembalinya dhamir itu sudah disebut di depan. Nah niku sebab niku wau menyebut isim dohir dengan isim domir. Okay. Isim dohir niku kata sing napa nek nang Indonesia niku kata ganti kali kata benda. Okay. Kata benda kali kata ganti. Nama niku kan termasuk kata benda. Kata ganti niku nggih saya, kamu, dia. Niku lho kata ganti orang pertama, kedua, ketiga niku nek cara bahasa Arab namine domir. Itu walaupun merujuk kepada satu nama, domir huwa sing dimaksud ya Kanjeng Nabi. Domir hu, hi niku sing dimaksud ya Kanjeng Nabi. Dengan menyebut nama walaupun secara makna itu menuju kepada satu nama, satu orang yang sama, tapi karena lafadz yang berbeda, niku tidak memiliki kedudukan yang sama. Niku kata-kata yang ngonten nangone madzhab Syafi'i. Niku bagian dari usul fikih. Nggih. Bagian dari usul fikih. Metode madzhab Syafi'i niku sampai koyok ngonten niku. Nggih. Apakah kata yang berbeda meskipun menunjuk pada makna yang sama, kata yang berbeda itu apakah memiliki kedudukan yang sama? Tidak sama. Seringkali tidak sama. Nek gak biasa disebut niku kadang gak dianggap. Jenengan niku misale anake niki biasa nyebut ayah misale. Ya, ayah. Suatu ketika enten suarane arek cilik jenengan sakjane kenal, tapi arek cilik niki nyebute niku papa ngoten. Jenengan biasane mboten noleh. Polahe ngerasa gak diceluk. Padahal ayah papa niku sakjane sama, tapi karena ndak biasa dipanggil, lah koyok ngoten niku lho nggih. Koyok ngoten niku. Meskipun itu panggilan yang sama, ayah, papa, aba, bapak. Tapi kalau ndak biasa, bukan miliknya, nggih. Niku nggih gak ngerasa diceluk. Mari ngoten bojone teko. Yah, diceluk anake kok meneng ae. Lho, lha iku mang papa sapa tak kira wong liya. Nah niku koyok ngonten niku. Dadi alan nabi kali alaihi niku seperti itu. Maknanya sama tapi kedudukannya ndak bisa dibuat sama. Kadang malah risih, oh jodek nyeluk papa, izin bapak celuk papa. Nah misalnya pola mboten kulino, nek kulino nggih biasa-biasa mawon wong sami pancene. Nggih. Baba, buya, wake kan do Indonesia niki. Nggih. Pola mengadopsi dari berbagai bahasa kan. Nggih. Enak niku Indonesia niku enak bisa mengadopsi dari banyak bahasa. Nggih. Dan yang ketiga niku dilakukan di dua khutbah sholawat niki. Jadi lafate sholawat kepada Nabi namanya disebut dan dilakukan di dua khutbah. Khutbah pertama dan khutbah kedua.
Yang ketiga, fardu atau rukun khutbah yang ketiga, wal wasiyatu bit taqwa. Lan wasiat. Wasiat niku pesen. Biasanya pesan terakhir. Bahasa wasiat niku pesan terakhir. Fala yastati'una tausiyata wala ila ahlihim yarji'un. Bahasa tausiah niku nduk Quran disebut sepisan. Nggih niku. Dan niku cerita dina kiamat. Ketika kiamat itu datang, manusia niku panik, bingung, gak sempat pesen nopo-nopo. Nanggone anake, nang bojone, nang sinten mawon wis gak sempat. Fala yastati'una tausiyata wala ila ahlihim yarji'un. Gak sempat mulai wis. Yo apa iki mulai sik anakku sik nduk omahe. Engko nek kerubuhan ya apa mboten sempat ngoten niku. Nggih, saking hebate kiamat niku nggarai wong niku wis gak sempat mikiri wong liya. Nah niku tausiah niku ngoten. Sampai pesan terakhir biasanya niku pesan yang sangat penting. Niku mawon gak sempat. Nah cuma sak mangke wong-wong niki salah kaprah. Biyen-biyen niku wis bener, mau idho hasanah niku wis bener. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'idotil hasanah. Ajak manusia itu ke jalan Tuhanmu dengan cara hikmah penuh kebijaksanaan wal mau'idotil hasanah dan tutur kata yang baik. Kalimat niki cara makna ya pas, cara penggunaan nggih pas. Ayat ini memang ayat untuk dakwah. Sehingga cara kiai disebut mau'idhah hasanah akan disampaikan. Niku wis bener, cara ayat ya bener. Tapi nek tausiah akan disampaikan niku wis mboten ana pas-pase niku. Sebab tausiah nduk Quran niku cerita kiamat kok. Lah iki apa jange kiamat niki. Nggih. Dan tausiah wasiat niku pesan terakhir sebelum mati. Lah padha karo ndongakno ya ini mati mari ngene iki. Nggih. Nah cuma uang niku melok-melok mawon. Nggih, katut-katutan. Istilah tausiah niku kan zaman muncule A'agim niku. Derenge nek A'agim mboten enten bahasa tausiah. Lah niku wong-wong niru mawon wong-wong niku. Nggih. Padahal nek didelok lafate niku keliru. Keliru, cara makna keliru, penggunaan do ayat niku nggih wis gak cocok. Gak pas wong iku cerita kiamat, pesan gak sempat wasiat. Nggih, apalagi dihubungkan dengan wasiat kematian. Nggih. Tapi nggih wong gak wajib, maksudnya gak wajib iku gak sampai ndadekno rukun khutbah ta, rukun nikah ta, rukun napa ya. Jadi nek ulama niku nggih mboten begitu dipersoalkan. Cuma nek cara keilmuan mboten didasari dengan ilmu. Istilah tausiah niku mboten dasar ilmu, nggih dasar niru-niru ngoten mawon. Lah sing ditiru pas gak gawe ilmu. Lah niku dadine wong pinter melok wong bodoh akhirnya. Wal wasiyatu lan wasiat bit taqwa kelawan takwa. Cuma ten ngene fikih niku meskipun tidak dengan bahasa wasiat niku boleh. Nggih. Walau bi ghairi lafdil wasiyah idzil gharadu minha al wa'du. Meskipun tidak harus memunculkan kata usikum wa nafsi bitaqwallah mboten kudu ngoten. Kula niki termasuk nek khutbah ndak pernah memakai kata wasiat. Nggih karena ulama ngarani mboten wajib. Nek takwa kula sebutno. Nggih. Tapi nek wasiat kula mboten nate. Tahu kula coba buyar kabeh niku. Dadi gak karu-karuan niku. Ati niku ndredeg gak karu-karuan wis mboten sanggup lah ngetokno kalimat usikum wes niku mboten kuat. Napa malih nduk ndukur mimbar. Ndukur mimbar niku mboten main-main lho Pak, ndukur mimbar niku. Ndukur mimbar niku nek cara kula kaya nduk jero peti mati niku lho. Dadi wis gak main-main niku nggih. Kaya nduk jero peti mati niku.
Mari ngono diadani kali Bilal niku kaya diadani jange diuruk lemah niku. Nggih. Bilal niku adane pas kencenge kuping ya. Nek adane kan pendek-pendek nek wis khatib tutuk ndukur niku. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar asyhadu an ngonten niku. Pendek-pendek kaya adzan nduk jero liang lahat ngonten niku. Adik sing adzan suarane ngeroyo pisan. Wah wis. Tambah suasanae niku wis kaya nduk jero liang lahat. Lah ngoten niku wasiat takwa ya napa wong kene wis nduk jero kuburan kok wasiat takwa. Nggih. Nduk jero peti mati niku wis nduk jero kuburan kok wasiat takwa. Jero kuburan niku kudu mencolot metu. Mumpung sik iso urip, Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas sholihin. Ya Allah diundur titik napa Gusti? Mati niki pun sak mangke. Nah niku nek wis nduk jero kuburan wis gak sempat mikir napa-napa, kepingine balik mawon. Mulane kula mboten pernah gawe wasiat. Pernah kula coba wis gak. Takwa niku mawon selalu saya dahulukan. Ngene iki ukuran kula dhewe mboten nyontoh sinten-sinten. Nggih, mesti kula awali dengan mendoakan nggih. Ja'alanallahu wa iyyakum minal muttaqin. Ndonga nang Gusti Allah mudah-mudahan saya dan Anda semua dijadikan Allah sebagai orang yang bertakwa. Ja'alanallahu wa min dzurriyyatina minal muttaqin. Kita dan anak-anak cucu kita dijadikan orang yang bertakwa. Ja'alanallahu wa mimma ma'ana wa man fi hawalaina minal muttaqin. Kita orang-orang yang bersama kita dan yang di sekitar kita. Sehingga engko nek buyar teko khutbah niku masing-masing orang mencar ten pundi-pundi niku nggawa donga niku wau. Anake nduk omahe dadi wong sing takwa, terus kumpul karo kanca, karo tangga, karo sinten mawon nduk dalan sing ana nduk sekitare, muga-muga kenek donga niku wau. Baru wani ngucapno ittaqullah. Nah niku. Ngongkon wong ittaqullah niku berate luar biasa. Nggih. Bertakwalah Anda semua kepada Allah. Wow, niku saabot-abote pesen niku Pak nggih. Fa inna khairaz zadi taqwa niku sing paling apik niku nggih mesti sing paling abot. Cara barang wonten sing paling larang. Nggih. Artinya ndak bisa buat main-main niku enak ae muni ittaqullah, ittaqullah, ittaqullah haqqa tuqatih. Nggih nek ngomonge saged mawon di lagu sing mantep niku saged. Tapi ya apa nduk jero niki kok gampange ngongkon wong takwa niku. Nah, sadurunge dikongkon, sadurunge diajak, didongakno sik. Didongakno sik. Nah, nek wis mari ndongakno terus diajak, lah niku enteng. Kula niki lho nggih, rasane niku enteng. Muni ittaqullah niku kebantu dengan doa 3 kali niku. Dadi ndongakno ping 3, ngejake ping pisan utawa ya ping 3. Biasane kula baleni ping 3 supaya polahe nate biyen kula waca sepisan mari salat niku sik ana sing bisiki jenengan wau deren pesen takwa. Lho. Mosok sih? Wes nek ngonten tak baleni ping 3 ae beke wonge sing pertama gak krungu, sing kedua cek krungu. Ya kedua gak krungu, sing ketiga beke krungu. Nah ngonten cek gak nggarai wong niku muskil. Kula baleni ping 3 akhire. Sejak peristiwa niku kula baleni ping 3. Kepingine kula sepisan tok wis cukup. Ndonga sing ping 3 ngejake pisan ae wis. Nggih, cek akeh ndongae daripada ngejake. Nah, ngonten niku mikir ngoten niku Pak. Maksude enten tujuane, enten dasare, enten sebabe. Nggih. Napa-napa niku enten sebabe. Nah niki wal wasiyatu bit taqwa sehingga ten mriki yang penting itu 2. Yang penting itu takwa dan ada di 2 khutbah fihima. Ing dalam khutbah pertama lan kedua. Wasiat niki nggawe kata wasiat yo apik. Nggih. Mboten nggarai wong awam niku salah paham. Soale wong sing mboten ngerti keterangan napa wau walau bi ghairi lafdil wasiyah niku wau meskipun tidak dengan kalimat atau kata wasiat niku ndak apa-apa
Kadang wong niku kok gak ono wasiate. Nah, nek ten mriki wala tata'ayyanul wasiyah min maddatiha, tidak harus tertentu menggunakan maddah bentuk kata wasiat, bal yakfi ma yaqumu maqamaha. Yang penting mencukupi makna. Lah di sini niki ulama mulai beda kali wau. Nek wau niku dua kata yang beda tapi memiliki satu makna yang sama. Niku tidak sama kedudukannya. Nek niki waliane dua kata yang berbeda, kata wasiat atau dengan kata yang lain. Nggih, sing penting kan ada nasihat. Nggih. Niku kali para ulama dianggap sama. Jadi tidak harus dengan kata wasiat. Nah niku usul fikih niku ngoten, kadang ana pengecualiane. Nah niki waliane nek alhamdu wau kudu hamida. Sholawat wau kudu sholla. Nggih, ndak boleh gawe kata yang lain, kudu kata sholla niku. Kirangan usolli, kirangan wassolatu, hamida wau nggih ngoten. Nahmadu, hamidun, alhamdulillah, lillahil hamdu boleh. Tapi untuk wasiat bittaqwa, wasiatnya itu ndak harus. Bahkan kalimat takwanya niku, nggih. Kalimat takwanya itu pun tidak harus disebut sakjane ngoten. Sing penting niku ana ngejak ngelakoni taat, enten ngelarang nyegah ngelakoni maksiat. Tapi sing paling aman niku disebut, terutama definisine takwa niku melaksanakan perintah dan menjauhi larangannya lah, sehingga wis tercapai niku. Dengan kata itu saja sebenarnya sudah menggugurkan rukun khutbah. Artinya setelah niku langsung dipungkasi donga napa dipungkasi niku wis gak masalah. Kan rukun khutbah niki mangke nek jenengan lihat 5 nanti itu, misalnya khutbah yang pertama wis nyebut alhamdulillah dengan redaksi yang pendek. Mulane Yai Marzuki niku nggawe khutbah 7 menit niku nggih kaya ngenten niku. Tapi yo gak enak nggih. Gopo-gopo cepet-cepet niku yo gak enak yo kan. Misale alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ittaqullah. Pun cukup niki. 3 rukun sudah selesai niki. Kari maca ayatnya diwaca napa wal asri, biasanya khutbah pertama niku kan ditutup wal asri innal insana lafi. Pun selesai wis. Ya nek niku cara niki diwaca gak perlu 7 menit niki. Nggih. Khutbah 3 menit nggih saged. Nggih. Rukune tak disebut alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ittaqullah wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu sampai selesai aqulu mari ngoten longgo ngoten mawon misale wis gak ate aqulu qauli hadza kesuwen wong niku gak wajib langsung longgo sret mari ngoten munggah maneng alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ittaqullah wis 3 niki mari ngoten langsung donga gak ate maca ayat. Biasanya ulama kita khutbah pertama dikei ayat, biasanya wal asri mesti disebut. Khutbah kedua nggih tetep dikei ayat, biasanya ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima niku innallaha wa malaikatahu niku. Nah niku wis kebiasaan sing dilatih kali para ulama kita niku wis aman. Niku nek dilakoni wis khutbah niku masih enak dirungokno, gak enak dirungokno, cepet utawa suwe sah kabeh. Pokok melok kebiasaane para ulama niku. Tapi nek mboten melok kebiasaane tuwas suwe ternyata enggak memenuhi syarat rukun niki. Nggih. Khutbah suwe tapi lho ket mangkok gak ono selawate. Mari alhamdulillah langsung amma ba'du lali iki khotibe iki. Nggih. Nah niku. Kesusu cerita wae. Apalagi di Indonesia. Di Indonesia niku posisi kerja niku libure niku rata-rata hari Ahad, dina Minggu. Ya. Beda kali nduk Arab. Nek nduk Arab niku pancen praine Jumat, Pak. Mulane nduk Arab niku nek khutbah suwe-suwe. Nggih. Nduk Arab niku nek khutbah niku suwe-suwe. Ten Mesir niku khutbah niku paling cepet niku setengah jam.
Iso sak jam lebih niku. Nggih. Ten Al-Azhar, ten Sayyidina Husain, Syekh Yusri niku nek khutbah niku iso sak jam setengah niku. Khutbah tok niku kaya takbir, kaya tablik akbar ngoten niku. Sawe cerita niku. Bahas niku nerangno niku suwe. Wih, iki nek Indonesia iki wis buyar iki. Tapi wong pancen ten mriku niku praine Jumat. Dadi nggih tenang-tenang mawon lah. Mriki jenengan model ngonten wong sida dipecati karo bose wong Jumatane niku nyelak-nyelakno jam istirahat kerja kok. Nggih. Nah, dadi ya ngono tapi aja ngono nggih. Suwe ya suwe tapi aja kesuwen, cepet ya cepet tapi aja kecepetan. Nggih. Soale nek kecepetan niku nggih sing wudu durung mari wis salat. Loh, wis mari khutbah. Nah, kecepetan wong kadang wong budal niku baru ketika adzan kedua niku lho baru budal. Terutama sing cidek-cidek masjid niku kan polai krungu. Jadi ini santai, sik adzan pertama, sik suwe pengumuman biasane gak budal-budal. Nah, khutbahnya dilu. Pun itu yang ketiga, yang keempat wa qiraatu ayatin minal qur'ani fi ikhdahuma. Lah nek niki salah satu saja sudah cukup. Nek niku wau 3 yang pertama itu di 2 khutbah. Sehingga kalau diulang pada khutbah yang kedua dadine 6. Ditambah niki 7 ditambah setunggal malih doa 8. Niku nek terperinci. Nek secara global karena sama 3 iku sama khutbah pertama kedua ya disebut sepisan ae padha karo rukune salat sujud niku lho. Sujud niku kan setiap rakaat 2 kali. Ya disebut rukun salat sujud. Pun ya, termasuk tumak nina niku. Kadang tumak nina disebut sekali. Padahal tumak nina nduk salat niku enten 4. Sehingga kalau disebut sekali ilang telu. Biasanya 17 ilang telu dadi 14. Sehingga jenengan nek krungu rukun salat ada 14. Berarti tumak nina sing 4 niku didadekno 1. Sehingga ilang telu dadi 14 rukun salate. Niku lho aku biyen tau maca rukun salat 17 lah kok nduk kene 14. Dan jenengan teliti 14 niku tumak ninae 4 niku didadekno 1. Sehingga sing telu mboten diperinci. Membaca satu ayat meskipun satu ayat minal qur'ani saking Al-Qur'an fi ikhdahuma ing dalem salah sijine khutbah loro tapi ayat sing mufhimatin niki mboten sembarangan ayat engko nek ayat moro-moro alif lam mim wis selesai mari ngoten lha iku cerita napa niku nggih padha gak rone wong tafsirane niku Allahu wallahu a'lamu bimuradi Allah yang lebih tahu terhadap maksud dari ayat ini nun wal qalami wama yasturun diwaca nune tok nah niku nggih satu ayat menurut satu pendapat tapi niku mboten memenuhi sebab tidak memahamkan. Jadi sing dimaksud ayat niku ayat yang memahamkan. Nggih. Harus dibaca di dalam khutbah niku. Nggih. Niki nek dibalekno niku koyok-koyok khutbah niku pancen sebagian ulama nggih. Gantine salat. Duhur niku kan maune 4 rakaat. Tapi nek Jumat niku salate dadi 2 rakaat. Sing 2 niku nduk khutbah. Lah nduk salat niku wajib ana Qur'ane. Nduk salat niku wajib ana Qur'ane. Minimal Qur'an sing diwaca niku Fatihah. Lah nduk khutbah ya kudu ana Qur'ane. Nggih. Nduk khutbah kudu ana Qur'ane. Meskipun ten mriki dikatakan 1 saja sudah cukup. Tapi ulama kita nek biasakno loro. 2 ayat itu selalu dibaca. Wal asri kale innallaha wa malaikatahu. Niku wis dadi kebiasaan. Malah setelah wal asri
Malah sing terakhir niku khutbah kedua niku enten tambahan niku innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'izil qurba niku nggih Quran niku. Nggih. Kebiasaan membaca ayat niku semenjak Khalifah Umar bin Abdul Aziz memimpin kepemerintahan ketika itu. Zaman Khalifah Umar bin Abdul Aziz niku khotib-khotib niku dianjurkan membaca ayat niku innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'izil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun niku lah ya. Niku kan sering diwaca niku khotib-khotib nggih. Itu karena sebelum Umar bin Abdul Aziz itu zaman khalifah-khalifah Bani Umayyah niku karena konflik luar biasa dengan Sayyidina Ali dan anak keturunannya sampai wilayah yang dikuasai oleh Bani Umayyah niku khotib-khotib niku diwajibkan di dalam khutbahnya itu menyebutkan kekurangan, kelemahan, bahkan kejelekane Sayyidina Ali. Biasanya sing dicing niku bapake Abu Thalib. Mulane di viral-viralno kan Abu Thalib iku kafir. Bapake Ali iku kafir. Niku sebenarnya sifatnya politis, dimunculkan itu sifatnya untuk melemahkan kedudukannya Sayyidina Ali. Zaman sakdurunge Bani Umayyah berkuasa niku mboten enten pembahasan Abu Thalib iku Islam apa kafir mboten enten. Tapi begitu enten Bani Umayyah, wah iku digawe pembahasan. Tidak lain tujuannya bandingno Muawiyah kali Sayyidina Ali sing konflik perang Siffin niku. Niku politik niku ngoten, Pak. Politik niku gak kenal sinten mawon. Dulur karo dulur niku nek urusan pilpres iso gak sapa-sapaan. Nggih. Niku politik niku ngoten. Lah niku Muawiyah niku gawe senjata, aku iki masih yo Islame keri. Panjen Muawiyah niku Islame tahun ke-8 Hijriah. Sayyidina Ali kecilik, ket Kanjeng Nabi diangkat dadi rasul, kalau dari itu menang Sayyidina Ali. Sayyidina Ali hidup di keluargae Kanjeng Nabi, wong anak angkate Kanjeng Nabi. Misanan tapi ket bayi niku diramut kali Kanjeng Nabi. Sayyidina Ali niku. Nggih. Masuk Islam waktu umur 8 tahun. Waliane Muawiyah masuk Islam tahun ke-8 Hijriah waktu Fathil Mekah. 3 tahun sakdurunge Kanjeng Nabi sedo. Tapi niku kan ngonten. Masih yo aku Islam terakhir, bapakku iku Islam. Bapak ini ku Abu Sufyan. Abu Sufyan meskipun tahu dadi musuh Islam, tapi nyoto-nyoto masuk Islam. Bareng karo aku. Gampangane ngonten, aku iki elek-elek sak bapakku Islam. Sayyidina Ali, dhek tok sing Islam bapake. Wah, ngonten niku kan. Padahal mboten koyok ngonten niku, nggih. Mboten koyok ngonten niku. Abu Thalib niku iman, Pak. Abu Thalib niku iman. Cuma beliau itu ada uzur untuk mengikrarkan, menyampaikan keimanannya di hadapan masyarakat umum demi menyelamatkan Kanjeng Nabi ponakane niki. Soalnya nek Abu Thalib niki ngumumno aku iman nang Muhammad, Kanjeng Nabi wis gak ana pembelae. Sapa sing disungkani wisan kali wong kafir Quraisy. Kafir Quraisy ndak berani ganggu Kanjeng Nabi niku sik ndelok Abu Thalib. Orang tua tokoh Quraisy yang mereka anggap belum menjadi pengikut Muhammad. Tapi ndak ada tanda-tanda Abu Thalib niku mbangkang Kanjeng Nabi, nentang Kanjeng Nabi. Bojone sak anak-anake mboten enten sing gak iman, kabeh Islam, kabeh iman, kabeh mbelani Kanjeng Nabi. Dheweke tok enggak pernah mengumumkan. Jadi nek ditakoni wong, aku tahu enggak Islam? Aku tahu enggak maca syahadat nduk ngarep sampean. Wah, peke wong-wong meragukan ngoten Abu Thalib ngoten. Enggak pernah pancen. Tapi itu tujuannya satu. Orang-orang supaya tidak ngutik-ngutik Kanjeng Nabi. Cek ana sungkane kali Abu Thalib niku. Nah, niku. Mulane begitu Abu Thalib sedo, Kanjeng Nabi niku mulai susah, Pak.
diganggu luar biasa niku sak badane Abu Thalib sedo. Sehingga tahun Abu Thalib niku disebut tahun kesedihan. Nah niku ngoten. Malah sing paling wong Mekah pertama sing ngerti Kanjeng Nabi jange dadi rasul niku nggih Abu Thalib waktu diajak napa niku berdagang nang negara Syam niku ketemu pendeta Bakhira niku sing dikei ngerti sinten? Abu Thalib. Dan Abu Thalib langsung balik percaya niku. Nek Abu Thalib mboten percaya wis Muhammad Rasul wong aku sing ngerti ponakanku kok. Nah, niku ngoten. Terakhir ikhwad du'a ulil mu'minina wal mu'minat fil akhirah. Membaca doa kepada orang mukmin dan orang mukmin laki-laki dan mukmin perempuan fil akhirati ing dalam khutbah kang terakhir. Nggih, mendoakan. Nggih biasane niku kan Allahumma ghfir lil muslim niku nek wis Allahumma ghfir niku kuwabe ngangkat tangan biasane. Nggih niku pancen rukun khutbah meskipun tidak harus dengan Allahumma ghfir. Nggih. Tapi nek lil mukminina wal mukminat nggih. Cuma wis umum nggih mboten napa-napa niku donga sing paling penting niku. Nggih. Donga paling penting niku di sepuro. Njalukno ampunan kepada Allah. Sehingga niku biasanya wis mboten dirubah. Gawe tenger wong. Ket awal niku turu ngenten iki tapi nek wis krungu Allahumma ghfir langsung melek ngenten iki. Nggih, begitu Allahumma ghfir langsung melek ngenten iki tangi dhewe. Karena ngerti nek iki wis terakhir rukun khutbah yang terakhir niku mendoakan kepada mukminin mukminat di akhir khutbah. Maksudnya di khutbah yang kedua. Nggih, sampun. Al-Fatihah. Nggih, menawi enten sing ditangletno monggo. Nggih. Mboten napa niki nggih, mboten enten acara walima-walima kan? Nggih. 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 Siji nggih khotibe niki kudu ngerti. Sehingga ana sing ngelingno mboten enten sing ngelingno niku aman, lolos. Terutama sholawat niku lho nggih. Sholawat niku kadang disebut domire. Tapi nggih niku wau. Sing kula sebutno niku cara mazhab Syafi'i. Lah, wong umum niku nek bahasa para ulama niku al-ammi la madzhabalah. Wong umum niku ndak bermadhab. Sing penting ana sholawate ngonten. Niku nek jenengan di suasana napa di masjid yang sifatnya niku umum kecuali nek masjidnya pondok utawa masjidnya kampung sing kabeh iki ngaji kabeh iki ngamalno madzhab Syafi'i. Lah ngoten niku nate niku enten rencang nek kula mboten nate. Niku pas khutbah nggih ngoten sholawate gawe dhamir. Langsung ana yai niku sing negur. Ngapunten sholawate gawe dhamir mboten angsal, ngoten langsung. Nggih. Ketika mau duduk niku, ketika mau duduk selesai khutbah yang pertama niku. Jadi kadang-kadang ngonten nggih niku khutib niku kadang ana sing bagian juri sing bagian neliti iki khutbah iki nonton. Tapi nggih niku sah-sah mawon boleh nggih. Dadi yang pertama khotibnya sendiri, tapi khotib kan kadang jenenge wong ana laline mboten disengaja umpama pancen ngerti lho nggih. Napa malih gak ngerti. Lah niku sing repot. Yang kedua nggih pihak takmir niku sing paling aman nek ngelingno nek wong lintu niku nggarai geger. Nggih. Nek sing ngelingno jamaah niku geger, tapi nek sing ngelingno takmir niku mesti duwe tata cara. Biasane ngonten niku terus dicideki utawa dikeki tulisan. Mboten langsung interupsi. Interupsi Pak Khotib.
Wah niku nggarai geger kan dan bikin malu juga kan. Nggarai suasana niku tegang kan. Dikira ana apa iki kok moro-moro ana sing ngacung kaya sidang DPR ae iki ana interupsi. Misale ngonten nggih. Ah niku sing aman niku kalau mau mengingatkan niku dari pihak takmir karena yang punya wewenang nggih, duwe wewenang terus biasane gawe cara. Gawe cara soale didadekno takmir niku kan kudune pancen sing bijaksana nggih. Soale ngomong wong akeh. Bener ya bener tapi yo tetep gawe cara sing bijaksana. Nah niku ngoten. Tapi kalau jamaah umum jangan. Nggih, jangan. Jenengan lebih baik ngenten nek atik kita niki sebagai jamaah, bukan takmir, bukan yang khotib. Kalau menemukan sesuatu yang menurut jenengan itu ndak sesuai karo rukun khutbah, jenengan selesai sholat Jumat, jenengan i'adah duhur. Sendirian. Nggih. Nah niku biasane Pak Dene Hikam niki. Pak Dene Hikam niku sering kula tingali niku mari sholat Jumat, mari ngonten i'adah duhur. Nggih karena melihat ana khotib sing menurut beliau niku lho iki kok ngene khutbah. Nah, sebab niku kadang versi saya dengan versinya khotib itu bisa berbeda. Atau versi takmir atau versi jamaah yang lain bisa berbeda. Kalau menurut saya tidak sah, ya berarti saya saja setelah selesai sholat Jumat, nggih, saya mengulang sholat duhur karena menurut saya, versi saya khutbah tadi tidak memenuhi rukun khutbah. Nah niku ngoten, kalau kita sebagai jamaah nek cara kula jangan terus interupsi, wah niku nggarai geger. Nggih. Karena pasti banyak yang salah paham nanti. Beda nek sing muni niku takmir. Nggih. Atau khotibe dhewe eling. Loh, iya aku mang. Nah niku aman. Aman. Nggih. Niku ngoten. Nggih. Sampun? Nggih. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin. Ngapunten ingkang kathah sareng-sareng subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.